Mbah nuwun. Ya. Nganti bingung nok rasane. Ya, ya ora apa-apa. Kabeh mengko rak mlaku tekan paripurna yana. Iya. Matur sembah nuwun kagem panjenengan Bapak Lurah, ya Pak Momon, ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ana ing adicara gelar budaya rakyat ana ing Langkapan kene. Ya matur sembah nuwun. Iki papane pancen digawe beda mergo sing ngersake warga saka Langkapan kene no. Ya. Lan panjenengane Pak Momon ngudarane apa dadi panuwuning para masyarakat nimbali karo awake dhewe sinambi panjenengane wis purna tugas. Ya, purna tugase wis semono. Nek isih dikersake dening para warga masyarakat panjenengane tetep siap sedia minangka dadi pamomonging para warga masyarakat lan pepayunging para warga masyarakat lenggah minangka kepala desa. Ya, lenggah minangka kepala desa meneh ngono ya Mak. Ya. Lah saiki ya sembangane golek sing liyane engko memilih kucing dalam karung malah entuk kucing buriken malah. Ya, wis sopanane wae diteruske wae. Ana dasare ya panjenengan pembangunane ya apik, iso gawe rukun masyarakat. Ya. Nek ming sak periode mengko iso diteruske meneh rong periode bakal desane apik, bakal desane becik ya no. Ya, pancen ya ngono ya Mak. Iya. Ya diaturake ngono ya. Mau awan ngebel karo aku. Nek neng nggon banner pancen lakone Wahyu Senopati. Ya, wis di luar kepala kuwi no. Ning bareng tekan kene kok kaya diubak-ubak sirahku. Mergane lakon kok dobel iki lho. Dobel piye? Mengki lakone ganti Bagong Gugat Antarja ngajar Durna. Lho piye? Modar kuwi ya. Lah wis tau gawe to Bagong Gugat wis jejer pisan kayangan ning anjuk Durna Antasena kepiye engko nek ditagih karo Pak Momon? Ya gawe neh ya ya wis ora apa-apa nang kene ling gawe nang kene ling gawe no ya ora karo mlaku ya Mak. Nek ora karo mlaku ndak malah ngrekoso. Engko nek nganti ora gek ayo bintang tamune gak ditokke. Mantel ora. Penonton nek ana Mas Bagong rak keras to. Pokoke ana omong. Ayo, lali janjine. Monggo nganggo bandem lho. Ha iya. Ya sabar Mas, sabar. Wadan, wedan iki gedhe banget iki. Neng panggung ngarep dhewe. Iya ning cedhak panggung kowe ngarep dhewe. Ayo, yo. Ayo, Apri mana Apri? Yo, yo. Monggo Mbak Apri katuran selak diarep-arep penonton sing anarkis. Gon gek anu karo Mbak Mimin monggo. Klintong-klintong numpak andong mabel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cangi. Kepanggih malih. Piye lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras to. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho. Beger ki apa? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi lan dadi tambane. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah margo luwe. Nggih, Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to.
Biasa bae guyu ki. Mbak Mimin lah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada ra ketok nek esuk ya ketok banget no Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho Pak mboten napa-napa Mbak Mimin. Nggih insyaallah mangke. Arep esuk-esukan kok jenenge. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to karo Mas aku. Ki rencana mau ki wis Pak Lurah wis ngendika karo aku. Nggih. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling nganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Ya, Pak Sunaryo. Ya, mau ngendika mengko nggo gara-gara terus engko nek iso tak candhete nggo bancaan sing bubari tenda. Nggih mboten. Rambut golek. Nggih ning mangke nyengapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mungkin ajeng gradakan kula mawon nggih. Sing kuwi rasa kono omong kuwi sabar Mas Bagong sabar. Alah, Mas Bagong niku teng pundi to kok isih bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak ra reno ngopo ngono lho aku gumun. Sampai sing apri nggih ndorong tasine nggih. Heeh. Niku lek ngendika ndorong tasine Mas Bagong li nonton kali Ndoro Antasena. Lah nggih, kok ya Ndoro Antasena iki kok ndelik baru ya ngerti wong ayu ya. Wis rasah digagasi Ndoro Antasena nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Heeh, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Api. Nggih. Ya, nyuwun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah warga luwe, salam sedaya warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan Grosir Fajar Group Bapak Haji Saidi lan Ibu Hajah Tinem. Pak Haji Saidi, matur nuwun. Nuwun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking Jasa Tour Travel Natural Trip Jogja. Klaci 1 Margoluwes Regan Sleman nyuwun lagu Kembang Rawe. Lah iki sing disuwuni ora mangkat sapa? Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki ya lagi ngasuk. Monggo dipun aturaken ndi mau ana Sing nek dina sak Sampun. tampun sak titahe rasah dipeksa ya. nembe sakit to? Mboten jane niku ming Keselen ngitung duit sumbangan. wong Itu kok sumbangan pripun? Wingi parti gawe to ngene Apri. Oh. Parti gawe niku malah bathi vario barang wong digawe kok bathi aku yang mungkin jane tamune iki tok suguh apa to Pri? Ora tak Mbok angsulan yo ora kuwi, nulan Pak. Pak Seno ngono lho. Kelingan ra Pak Seno kan digawe kaya ngono. Kok Regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyelo lho. Nek aku Tapi- ya ora nyelo ya mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kersa mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksudnya? Kae bathi mobil ya wayang anu digawe kae Pak Seno. Sapa? Mobil nabrak cengelmu itu. Lah nek mboten ta Pak? Ora. Tati ini ngapusi kok senengane aku lho. Golek bola lho, ngono iki kuwi lho. senengane. Mbok nek barang ora fakta ora ngono ki isen kok aku ndarani karo Pak Seno. Pak Seno iki wayangan kok malah bathi mobil. Ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku Tatin. badi mobil. Lah Lajeng. Lemah. malah. Aturaken Gubuk Asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkar nyingkur. April nembang delok keseno. Iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Mas ngomong Antasena penggemar banci lah. Buatan penggemar, penikmat. Omonganmu lho, Pri. Gong le udut wis gong kok kebak-kebul. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku ora nyengeni kowe ya, Pri, ora nyengeni dingokke. Lah nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu wayahe wayangan derek Pak Seno ya wayangan ning mulih wayangan ya wis istirahat.
Nah, mulai wayangan dari Pak Seno jam loro jok tok bacot ke tetek 2 jam ya wis to awakmu rusak. ya golek tambahan kok. Kurang oke, ora bersyukur. Lingsem yen ke mudan. Bengi ya wis tak tonton yang streaming ya wis sewengi. Lanci. Nanti ana banji kok turu ning kursi penonton krukup lenggang. Lah ngene ku Pak, di waktu setengah jam nggo istirahat, manajemen waktu ngoten nek kudu mboten. iso ngaso niku kudu ra ketang sedina mesti kudu. Lah kudu, burung nek bojone bringkal barang ra malah dadi ra sito istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa diumumke ning kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ndak. Bojomu Nikah sego yo pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho diseksekke RT RW ngoten niku. Ning durung duwe kekancingan, dadi Durung rung duwe duwe kartu nikah dereng duwe surat nikah, dadi rung duwe kekuatan hukum kanggo putrane. ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Nyak. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno to golek elah. Klambine sing padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Sino iki ora sanso sepuh malah sanso ngenomi ya. Dhisik nek gak aku rung derek karo mangsa kok cahayane ki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono ki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak ki mundak enom ngono. Mundak enom, mundak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras lho. Zaman nang anik blorong ki urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacot kene. Lelampahan kang muri alam Penontonnya ana sing wis munggah panggung lho nak. Mas Bagong. Mas Bagong ki nyaru sae lho. Ah, lho. Iya. Ora nyatek-nyatek. Begawane melu. Tresno tulus natyanengku bekas Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan uga kae biyen tak golek neng cagak gebak tulisan warna abang tondo isih
awake sasar susur. Mboten napa-napa santai mawon. Santai nggih. Nggih. Mboten didukani to. Mboten. Nah. Lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo ego kok bengak-bengok. Sing nyanyi bandine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten to penyanyi menika kok nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pahit. Alah wong menungsa kanggonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong iroh kowe kok iroh tawon ya, Lek. Lah iya. Pahit. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi ra ya. Orane kan beda. Beda dirungokke mula iki. Iki niki ndarantesena niki. Apri ra niki. Wah iya. Jan umpama wedok tenan tak pel. Nyapa kowe iki? Gelem kok kowe go. Bedane apa Mimin karo April genah? Walah sing tuwa nyaut menang. Alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra etuk. Tak adol ayu gegegae ya, Pri. Ya no, men dialem Mas Bagong. Susulan Mbak Apri menika ingkang tamu ingkang rawuh dipun minangkang Pak Kurmatan Pak Camat dan Ramil Kapolsek saking Dinas Kebudayaan Sleman Kasipidum Kajati DIY yo ya karo Bapak Haji Hardo Kiswoyo iki sing calon Bupati Sleman nggih matur sembah nuwun Dr. Bapak Sunaryo nggih Pak Hardo Kiswoyo sing sesuk arep mencoba mencalonkan diri ya muga-muga ya kasembatan ya Pak amin anggere gelem wayangan ya mangga ana Pak Kasipidum lho Bapak Kepala Seksi Pidana Umum gelem ra dipidana ya ora ndek salah kok dipidana nek iki mlebune tipiring ki apa tindak pidana ringan kok ringan waria tetek pengemis ngono kan maksudnya tindak pidana ringan dadi ora dihukum berat sampean kok nganti apal men lho nggih apal tau keneng 3 dina bareng kok kula kok maksudnya nek ora ditahan
ning dikai pengarahan dibina. Mula mlebu ning dinas sosial. Pidana ringan. Pengen ngrasake pripun 3 dina manggelungan ngenten iki. Emoh. Iya. Mangga. Gubuk asmara. Ngapunten aturaken. Sak kamat-kamatipun nggih Mbak Limbo. Sing carakan sujokno aku ki menang rupaku ayu, nggo rupaku elek ngono awake ting greges suarane ra masuk ngono ndah wong ledo moyoki ya, Pri. Leres. Tujune apa? Sujokno rupane ayu aku ki. Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Iya. Sangeten lho. Kejaba saka saking menika Mbak Mimin Mbak Apri saking menika. Menika gelar budaya menika ugi menapa pisungsungangipun panjenenganipun Bapak Lurah Sunaryo. Ya. Sing wis kepareng purna tugas ngono. Nanging panjenenganipun ugi tetep sumadya benjang menawi badhe dipun daulat dening masyarakat supados ngasta kepala desa malih. Ngono ya. Nggih, Bapak. Tur iki kabeh mau disembadani Pak Lurah dhewe tanpa memungut biaya speser pun. Leres. Masyarakat luar biasa. Hebatnya Pak Lurah, tepuk tangan kagem Pak Lurah. Wis cetha kaya ngene kok ya nek ngantek sesuk ora ngantek dipilih kok ya alah kaya ngene. Pokoke sesuk ngantek ora wayangan meneh, oh titenono. Kok Pak Lurah kok mbok incim iki? Ora ngincim lho jenenge nek niat baik iki ra ya disegerakan ya ora apa-apa to. Apa DP-ne saiki? Lah, napa kula DP sakniki pun, Pak? Maksudnya kok malah kowe sing DP iki piye? Lah men ora pindah dagelan. Men ora pindah gamelan. Ya, matur sembah nuwun. Nggih. Menika kala wau gubuk asmara. Sampun, nggih. Podang kuning ya ana. Sampun. Ya, Mam. Dereng. Ya diaturake saiki podang kuninge. Podang kuninge, Mbak Sinten? Elisa. Ya. Ayo, Men Di Elisa. iso kucek karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mangga Dok Elisa. Nah, nek iki asli ayu nek Allah. Polahmu ki lho, Sa. Kamu kenapa? Alhamdulillah saya Kamu sakit. saya nggak sakit, masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya, Mbak. Beneran? Beneran. Kamu sakit tapi pucat loh. Kok Kamu tahu sakit. deh? Coba pegang. Coba. Tuh kan dingin. Dingin. Kamu sakit. Iki panas, sing kene panas. Ora sing loro. Medeni. Sing loro ki Apri apa Mimin toh? Yang sakit itu Kak Oh, Apri. Kak Apri. Sehat-sehat ya Kakak Apri. Makasih Elisa. Jangan sakit, Nek hati-hati. dia sakit semuanya kok. Kenapa kok Kok sakit? semuanya ki Nek apa, aku Pak? nek sebagian sing sehat. Hah? Sebagian ini sing endi? Engko tak foto. Wah, Gila nih. ojo. Mimin iki sok molak-malik lho. Pripun ta? Cedak wong wedok kok njur Armari. lanange ketok. Ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya Kalau lihat aku gimana? gak kaya bocah rum di dosa kaya ngono. Yo pancene kok yo. Pilih Cantik. nek iro kanan ngene iki piye kae Piye? suarane? Ya wong bodho tok sing nyamang kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodho. Kowe kesemsem ra? Kesengsem nganggo banget. Kesemsem. Kesengsem. Nek yo ora terus gocek kono kok lara masak. Nek kesemsem terus dadi mali lanang po? Ya aduh. Dadi lanang. Ya Tenane. tenan. Kok sanggulan? Lho iki kan ning panggung. Oh, dadi mengko ya. Ya, Tenan. tenan lho jam-jam 3 kae lho. Ya jam 3 lho. Ning aja saiki dong, Mbak. Piye kenapa? Aku rung jamu ya, Mbak. Jalo pasenan lho duake. Aku duwe aku. Alah sa paling kowe engko gur dililang-liling tok. Kok dililang. Terus gak iki gunane nggo apa? Cih, niki ngaturake napa podang kuning iki? Podang kuning. Podang kuning. Mbak Elisa. Siap. Ya. Mangga pun aturaken podang kuning. Ya. Podang kuning terus ya. Ora ana manuk liyane yo. Sing apik Ana, podang. ana sang Apa wae? manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa ta iki? Kono. Kae no. Oh kowe jelmaan gagak wati.
Manuk gagak ki manuk simbole kematian iki lho, Nduk. Jangan. Lah ya ora toh. Hati-hati, jangan mati. Enggak boleh gitu. Jangan kau mau. Nanti Semangat kalau sehat. Iya sehat lah. Ya nak. Nadyan wuju temong peksi sikile padha resike padha putih ya beda oh putih gene sikil buka delo rawangun yo kepen nggon aku nek mbak iki Mbak Apri wangun sikile lah iki lho kok delo kaya asem kaya telo apa sing ngrebab ki itu wong wedok asli kok malah gerdungklo ae Mas pas tak cedhaki kok bergas kok barang wedok asli kok dungklo apa wedi karo bojomu to Mas lah marang nyawang kowe sing ngati kok lagi menep ki lho Le ora dek iki amit-amit aja nganti anakku kaya panci ngono lagi panci Mbak Ayu ora lagi mbobot iki oh lah jaga anu ya Mas aja ngumbahi masak ngejangan kowe kabeh bojomu kok kruk nang omah ora ya Allah potongane gendho kok mbah simbis aja wedi tresno karo bojo sayang karo bojo ki ra apa-apa ning imam keluarga tetep kowe kok wedi karo wong wedok ya ora kajian diles-ilesno kowe kowe tetep imam keluarga wong lanang kudu piye kudu imam keluarga kowe tetep tegas ning sayang sama istri harus hukumnya nek karo Mbak Ayu kon gak ke wedang malah wedangku ndi mbok gawe dhewe kono kowe ngerti ra iya mau menang sangar tok menang kesingi alah rasa bodoh kleru loh tegas itu bukan berarti gak sayang sama istri tegas itu wujud sayangnya karo bojo men diugemi men imame kuat insya Allah makmume ya kuat wong lanang kok diwejang banci lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok mbak simbis nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa jiko atine wong wedok wis bobojoan kok dadak antuk aku ngajari apik lho njaga prajane wong lanang lho apa kono ki nunut sing wedok ya lah piye lho iki ora ya ora oh ya alhamdulillah semangat ya Mas ya nak dari Raden Ngabehi Marsudiono SH Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang kagem pecinta wayang PWKS nyuwun lagu Bojo Anyar lah iki pamer bojo mbok nami menika Mbak Bojo Anyar oh Bojo Anyar lagune sing piye Bojo Anyar pamer bojo aku tak mau jikalau aku dimatikan pulang saja kepada orang tua ini Bojo Anyar lagu kebangsaan Bojo Anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake pamer bojo ya iki nek nggih mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa abang biru pamer bojo ya nganggo keyboard ya nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi ya ming gamelan tok ngene iki mbok menawa Pak Ngabehi iki kulino dalange liyane mbok sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik. Saged lho, kula multifungsi yang nganggo icik-icik ya iso. Ah coba aku ndek icik-icik gak coba. Icik-icik. Lah kowe. Dicoba-coba. Ya, coba. Praktekke zaman semono yo. Ya.
Ding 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 ding. Gosek. Seneng aku iki. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa. Ada 3 nyawa. Kira kanggo rokmu sepiro kae? Aku rok mini semene. Roke sak mene. Rok mini semene iki. Angger ning arep mobil nek arep piro wong bagus ada dicincingke sithik ngono. Paha om kuwi. Om. Zaman dhisik. Nek saiki blas. Blas ora leren. Oh, alah. Wis dibaleni. Sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki ora asma. Alah jenengan mlimpekke aku ya. Kok nglimpekke piye lho? Tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Sono nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medeni iki bancine nek desa aku rene. Iki aja Pak Lurah marga luwih iki le metekke tenan, aku ya arep dilimpeke bengi iki. Banci ana sunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku ning dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sino kejak mimin, mboten sanggih mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngeget-ngegeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketoke ya Cek baca. Aku arep tak omongke lihat WA. Engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, ya. Berat lho. Berat. Pak Untung tak takoni muni ora, ya ana banjir jebloske pakunjaran. Di streaming lho iki. Pidana umum kowe. Oh, buktine akeh lho iki. Apa ora saksine akeh lho matane. Ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos pakunjaran kok gampangan pakunjaran to. Mang telusuri liyan Mas. Wis muni. Iki nek Pak Untung mresani, oh mimin iki kurang ajar iki. Iki saiki kocap kowe wis kocap. Ning diteliti kowe esuk teteke nendi, terus digrobyok, tuncalke nek truk bebuki. Elisa iki kok modar iki to Syukur, Ding. Syukur. Anu Ding, anu nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra apa-apa. Mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Kalau digawake truk kowe tenan yakin. Kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi. Iya jelas lah ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe bareng no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku ngejak bola no. Lho sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Sokol. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok kaduan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Zone ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula keleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab qablipun kersanipun wonten. Kon melathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki julaganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimiki le. Ora sudi mendem. Mbok di ngendika mendem ki nek ro ngicipi ampun ngicipi rumiyin nembe ngendika. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang niku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan ajaran sesat. Iya, dibajetke Mbak Elisa. Iya Mbak Elisa. Masa mingguan kula goleki
Disingsati lho lek lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu. Pede. PD WDR. DR banci tuwa. Kene lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang. Tuas arep tak jak ning sor tebok kono. Jenenge iki anu jajan, golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kuning. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, Catur Tunggal. Agus. Pak Agus nggih. Nggih Pak Lurah. Nate dawuh rumiyin nggih. Ibu bunga henga tiku Halah bisa nyandeng. Hah? Paleni sing konsentrasi. hanya ndeng bisa dadi tamba Apik tenan Budhe Pimpinan. Wis sama ngono. Andani sesuk sekolahane nggo nang. Ya, diajari. Diajari lho Budhe. Sekolah iki nep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning kono. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopat aku ngomong. Mangga lanjut. Iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Ora krasa
Ya, hati-hati nok. Nah, saiki wis pinter, sopan santune saiki ya wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babakan logat wong wis wiwit lair wis ngono, piye lek rubah. Iya. Wis dadi watak. Ciri wanci. Iya, wis ora iso wah. Iya wis mulai alon-alon mulai dididik supaya halus. Iya, pancen bener. Heeh. Iya, gentenan. Sinten? Iki ana sing Sriuning sing nyekar Mbak Agnes Yanandasari. Monggo, ya. Ayo nah jumeneng ngaturke Dharma Bekti. Ya, lawan senior. Ya, seniman senior. Ya. Iya anu iki sepi njaba jero. Iya. Sepi njaba jero tegese sing njaluk lagune ora ana. Iya. Janjane kena-kena bayar sopir ning ora ana blas. Ya ora apa-apa, Mak. Ayo nggih. Mbak Agnes Yanandasari. Ya, iki ya terlama iki melu warga laras klasik sing tak bentuk iki wit saka kelas 5 SD nganti saiki wis anak-anak siji ya 17 tahun, Pak. 11 tahun. 17 tahun. Edian. 17. Biyen kowe iki anggur kowe nyanyi aku malah memeng ndelokke. Amarga biyen isih SD nganggo rok cendak kae. Anggere muni 5 menit lagi. Mboten ngefek kae, Pak. Ora ngefek. Iya. Saya aku kok ndelokke mah pekewo. Lah pripun ta padha mawon lho. Ayo to kelingan dek cilik mbiyen kok ya. Ya dadi ora kepenak rasane. Kayane nggih mboten berubah niku. Sing ngomong sapa? Ya berubah kok ya. Nek kowe ora berubah aku sing berubah. Napa? Ayo. Nggih ngaturaken napa turut berbahagia nggih Pak kagem Mas Catur kalian Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Nggih, Mbak Anggi istripun Mas Catur. Saking Secang. Iya, saka Secang ning asline lenggahe neng Yojo ning asline Secang. Iya, kaya iso tekan kono to ya lentuk. Sing jeneng jodoh iki diparang ana gunung. Diparang ana segara mesti bakal jodoh. Bener. Aku tahu kok dipalangi gunung tak biak. Andel. Saking gedene Ora. Andel ora. Napa toh gunung toh? Ayo gunung. Lah nggih. Iya. Iya. Nena. Putri kang sulistyeng warni sriyaning mustika Eno putra Kanjeng Sira lawe neno tak pranggeng bajana bebelo Wiratmaya ki ana sesuatu sing ditunggu netizen lho no. Waduh netizen streaminger ki penonton streaming neng Indonesia dan di luar negeri yo mengko aku tak ngaturi Lek Margiono yo tak kon munggah neng panggung tak kon nyejarake zaman aku cilik oh yo menarik apik kuwi yo kenakalanku lan sak piturute yo
Biyen aku nek melu mayang piye ngono kuwi iki sejarahe dadi ana saksi mata. Oh iya ya Mak, saksi mata ngono ya. Terus tan wurung sri